jagat ibu Bathara paman wonten dawuh pripun pancen cah siji niku pekok tenan sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa rasa cerewet nih rasa melu apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan kowe kok nyelo-nyelo kowe iki ora ning negarane dhewe ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kok bapak wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki sampun mboten mawon ndak malah kewirangan nggih malah ngrekoso urip kula dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. pangestu ngoro wayah Bathara jagat ilagal persasat gumun setahun jenggelem serendeng jebul pinangginipun ingkang kula gonta-gonta ingkang kula antu-antu rikelengan sak mangke sampun kelampahan anak-anak kula mantu Nalindra Agung sampun kepareng lempak wonten negaring Mandaraka kula nuwun sewu anak Prabu Ngastina katuran karaharjan rawuhipun nggih wonten negaring Mandaraka sowan dhateng ngarsanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun Salyawati Kanjeng Rama sowan tansah pinayukaning kawidadan niring sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa namung bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra Ngastina Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggih anak kula Ngastina kula punika jimat paripe bayaning kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dina prayogaken anggenipun lenggah wonten negaring Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun putra Ngastina Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu Hana Prabu Mandura sarawuh paduka ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken puja karami karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak kula anak Prabu Baladewa jagat wasesanipun Bathara wayah Bathara jagat Pati Indra Jaladewa kuwi Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa manggya yuwana niskala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyawati kula tampi nggih akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi kula punika jimat paripe gayanana ing kasantosan paring pangestunipun Kanjeng Rama amawahana kasantosaning lair batos kula lan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka syukur menawi kula mekaten mugi kasekecakno anggene ngandika lenggah anak Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka Karna anakku mantu Karna prayogakno nggon ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggih Basukarna kawula nun inggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna namung drelan saksamunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basukarna iya tak tampa gawe bombong menggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tanpa ana karna lha pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Rama Prabu prayogakno nggo ngadheng ngasane wong tuwa ya nggih
Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Basukarna Pati Sengguni. Prayoga nunggu ngadu ngarsaning Prabu Salya ing Mandaraka Pati Sengguni. Nggih. Sinuwun sampun boten kirang prayogi biswanipun ing ngabdi kepatihan. Lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning Daturya negaring Mandaraka krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Suman ora dadi ngopo. Lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat pangestu ning Salya Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik ndayan ning kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samengko iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina, Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samengko panjenengan ingsun nedya babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tegese iki rembug kulawarga Mandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya Suman. Kula ngestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karna wonten timbalan Rama Prabu mesthinipun andadosaken kagiat sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina, menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura bilih kalenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka. Badhe wonten rembag ingkang nedya kula babaraken madyaning kedaton negari Mandaraka ingkang sakmangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadyan namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Mila boten maneh menawi babagan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna. Kanjeng Rama ndadosaken kagiat sutaning manahipun ingkang putra Ngastina. Dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lan maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kasolak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun paduka Kanjeng Rama nimbali wiswanipun ingkang putra Ngastina Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Semanten ugi kula Rama mboten kados adat sabenipun teka ngane-anehi dene paduka paring nawala dhateng putra ing Mandura pun Baladewa. Sareng kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten kalpa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanjing-jing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkahing batos kula mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika saged mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadhong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sangganing para putra mantu paduka Rama nadyan ingkang putra Ngawangga semanten ugi kula tadah wadana upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe swala tertentu tansah mastuti sabda tapa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula. Nah menika ngaten nggih
sareng kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku Karna ing Awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing bathi kula handharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke Radi Cemeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun keladuk sepuh monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih muda kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar keprabaning Mandaraka ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewowoken kula menika sampun kewowoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun boten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa manih kadonyan kula sampun kewowoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika mitah dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga inggih menika kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata kasinggihan mekaten wonten paridamel menapa dening kaduwan Rama Prabu paring dawuh glejah perkawis putra kula nuwun sewu negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mana upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran kula manjing wonten telenging gunung menapa manjing telenging wana tumuli kula ambrah mana negari Mandara ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten kula paringaken dhateng sinten tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine kudu iso tumangkar pikire jalaran nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara menika wonten pundhake nalindra inggih langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa upami kula paringaken dhateng Burisrawa nuwun pun sewu apa ora entek alas entek omah Burisrawa menika nuwun sewu tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur remanipun saben dina namung ropyan-ropyan seneng-seneng muja hawa ngegungake dumeh anak nalindring Mandaraka tumunten tumindakipun boten ana mokal tumuli gadhahi watak adigang adigung adiguna monggo wong salwangsul kula imutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula imutaken dhateng pun Burisrawa ewadene nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening Sri Burisrawa mula kula pasrah dumunten wonten mrentuling penggalih kaduk ingkang Rama ing Mandaraka negari menika badhe kula prail-prail negari menika badhe kula prail-prail tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk anak kula mantu ugi pikantuk supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dewe wonten negari Ngawangga inggih mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika estunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih tanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adahanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah nom inggih mila antawisipun pengalaman kaliyan kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal kula sampun gadhahi pengalaman anak-anak kula mantu nalindra muda menika kula suwun supados uju penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken
menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggi kados menapet mekaten menapa tasih kapetang lepat nggih kula nyuwun dawuh menami pasang Kalimantabi dina-dina iki lho dene demawahing tawang tuwa Rama Prabu anak kula ing Mandura wonten dawuh menapa nggih nuwun pamunten kala dikejut karo sing manahipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa dene mekaten ya sing pangandika paduka mboten kanthi kanyono-nyono mongkeng gumana musik wonten manahipun ingkang putra ing Mandura ingkang putra katimbalan sowan wonten negari Mandura menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajahing rempun tegesipun wonten alindra ing badyan jongkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka monggo kalih negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul boten nyono babar pisan bilih mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka lho nuwun pamunten Rama menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe munjuk atur kula mboten cocok kula mboten mathuk tuwin mboten gathuk dasaripun kedamawi dasar lho nggih sampun ngantos paring pangandikan menika namung waton paring pangandikan ning paring pangandikan sing nganggo waton dasaripun menapa niki rembuke wong tuwa anak kula ing Mandura mboten rembagan kaliyan Alindra sak sesaminipun yuswanipun utawi sak baraan nanging panjenengan rembagan kaliyan tiyang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pamunten menawi katiti priksa saking blegering lahir Rama Prabu menika tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng keladuk yuswa tegesipun dereng pikun monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa perintah negari menika menawi tasih tumangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku menika tasih wenang asta bahwa pemerintahan nuwun pangapunten Rama menika tasih katingal muda Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabéda kelawan ingkang putra ing Mandura. Mila menawi Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten mathuk nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak nadyan tiyang sanes menika sami nyebat Wula Salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya wis tuwa wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak panjenengan ora iso ngrasake Salya semantun iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura menika sampun pinesti dhateng Kodrating Wang Manasa monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun wastani Nalindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke ning iso ngrasake ming Salya angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis lahir netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon mboten wonten sanesipun lahir Salya sampun ngadaken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing angka setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami boten wantun tegesipun kula sampun dados Nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas anak-anak kula wis mentas kabeh anak kula Irawati wis pinengku garwa panjenengan anak kula Surtikanti pinengku garwa anak kula Karna anak kula Banwati pinengku garwa pun anak Prabu Duryudana
nek anak lanang kuwi tumrap saya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe saya wis sak teruse kepiye. Namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguasaning dat kamurwing dat nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Pantine salya menika ya manut karo panguasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat, apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titiwancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos dhuwur. Namung kula suwun niku pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu menapa panjenenganipun badhe merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka Kanjeng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang banjing banjiladan. Menawi kedah adil mesinipun putra paduka menika mboten namung menika kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa nanging estunipun ugi wonten ingkang gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Mangriye sinten nggih? Sinten ingkang gadhahi hak tumraping negari Mandaraka? Nuwun pamunten kadang kula ing sawajajar pun gumira tawu inggih menika pun kula Sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas, menapa Rama Prabu mboten nggadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka. Jernyatanipun kula Sedewa menika wiwit lair sampun timilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lare kalih menika lolo. Lare kalih menika lolo. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa karo kakangne telu Puntadewa Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten mrendra raosipun badhe maringaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng kang putrapun Nekula Sedewa. Rama Prabu jagat dewa Bathara. Ya jagat pangestu nggih. Matur nuwun. Jengandika anak kula ing Mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya Cinaca ing Bajralungit. Ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula kelingan jaman nalika nalindra Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim nalika semanten seda kunduran Nekula Sedewa nalika semanten kula gendhong tumunten nate kula janji nggih kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksena ana jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh anak Prabu Mandura matur nuwun dene jengandika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken dikedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Lho nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perbatang liripun Nuwun sewu setunggal menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim mestinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumrapi negari Mandaraka menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangawaosipun negari Mandaraka.
Kula mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh makaten. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika njlomprongaken dhateng asmanipun ingkang Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalendra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa sampun dipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang sekedhik nakula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negaring Mandaraka. Yen pamunten langkung sae nerak dhateng menapa sampun dipun sabdakaken menapa nerak dhateng pranataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepata bilih nekla Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula jengandika Rama Prabu tetep boten maringaken negari dhateng pun nekla Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula boten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu Salya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasedan jati. Upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing Lokabaka. Yen pamunten menawi cara kula hawluh entuk dendaning Jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nek entuk dendaning Jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula boten dados sabab menawi cara kula mangke kula Sedewa menika boten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya Sengguni. Ning sing apik-apik wae ya Sengguni. Nggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ingkang kula aturaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu nguncati dhateng menapa sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalendra banci ndemban siladan. Menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih ayem perkara sesuk kudu disaur nggone wis ngoncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para Jawata. Urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula menika sing ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos. Mila sumpah ingkang sampun paduka ucapaken nalika angemban dhateng punaden kula Sedewa nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpun ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan. Menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun sidhemadaning pasewagan. Nalika sampun jantangan manjalipun reki ora patih Harya Sengguni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya. Dadosaken legek penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu. Kanyut ujare waganten wadu jare wangecok. Nginango durung abang durung manding dasaring pertara kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tamping muri sebar punamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora numantan kang Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih kinasih negari Ngamarta ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan karya jingak kang samya mulat.
kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning Negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren Panakawan sowan ning Negara Mandaraka Petruk padha larjo sak praptanira Panakawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene iki lho dene Demawahing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten Negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten Negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tumpah kaya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan paring maestu maduka mawahana kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan ke endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan ngono lho kok nyenyat aku sing Negara Mandaraka to Bagong padha larjo sak praptamu pangatunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala sowan kula tebih sakum rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem mekaten inggih pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong ngomongane ora ting pletot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau to ha iya Panakawan Bagong Panakawan Petruk padha rahan pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kandung bolong padha harja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kantong bolong padha harja sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Petruk niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat Panakawan Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Petruk wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gagi yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk matur sembah nuwun sinuwun kemareng kula ngaturaken tebas siti sekul benung keling ron-ropo apuran ta mbok pilih wonten lepat kula anggen kula mun jantung rasa paduka Sang Nata iya Petruk ora dadi ngopo ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga dumuli kula bidal lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes lho tembungmu piye Petruk
Panci kula menika bidhal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuhun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuhun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan Sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa ta, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkon anayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan. Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka. Kowe matur apa sing tak weling?" Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika Sinuhun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinlaring kengebu Dewi Madrim kali Sinuhun Prabu Pandu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya Truk, ewang-ewangono aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abi nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok, ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwake, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga kanthi timbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Kanjena marang Sinuhun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ning mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne kuwi ora sebodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong lho Ndara Janaka suwe watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ora iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambagane kaya ngoten niku. Kula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinawi Prabu Saryapati Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Nek ora ngono ndak mung ngapus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuhun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya butuh dit apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun
maringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncaki sumpah sing wis dingendikake dhewe niku boten apik sekam semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Salyapati Mandaraka jagat dewa Bathara anak Prabu Mandura wonten dawuh menika kula nyuwun pertikelipun jenengan juga anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandeng samangkin kula Dewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalipun kula Dewa panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Dewa samangke menawi jenengan mboten peparing wah kula nuwun pangapunten setunggal damel gelo manahipun putra kula Dewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak nggih menika Gambil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipun utus dhateng pun kula Dewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsul antara Petruk kantong kula Prabu Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina ya kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal weni mangsulan karo kowe babagan nek kula Dewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka oh nggih lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati aku menika dadi batal wakile kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak mriku dados pundi ora sah cerewet budaya aku gelem aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sapa tampa wala keras iki kok engko malah kaya ngene wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah terus yakin asli wis karep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa wong ora duwe ibu nek mungsuh ratu siji iki wis tenan wis pahit iki ra dirasa kamanungsan kok iki nyumbang yatim piatu ya ora tau ngekeki wong sing ora tau ora iso mangan ya ora tau ora iso nyandang ya ora tau sugih ya sugih mergo cetil kuwi kok lambene iki sing apik ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki nek nesu tandangane tandangi piye maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang lho kok karo aku barang iki aku ora wani kok wah lha piye ya wis berarti aku ora usah omongan ora Petruk nun aku ngejak guneman karo kowe nggih kersanipun kowe bali pripun kondo karo Kula Sedewa kondo pripun yen ana Kula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angka loro dheweke hamung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka mula kowe bali ora usah dadak wani harus Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo oh nggih nek ngoten kula tak wangsul nyuwun pamit madal pasilan kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati yo yen Kula Sedewa ora trima ora adu arep karo Duryudana nggih nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus.
Loro Ndaranakula sedene iku ora ndian njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petra wangsul nika merga Petra wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke Perkara apa? niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi bakal wakil. Ora ana ndung warisan kok wakil-wakilan ki ra ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakili kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petra mulih ya men. Petra mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndaranakula Sedewa. Sewanteng ngersane Ndaranakula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten." Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambatro kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis, lu wong Bagong sing kudu iso nentremke kula. Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh Pripun? pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewek ni. Rasa melu apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Bapak Wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggih malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten Mas Sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Amma. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika najanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan mawi pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi kondiang aku kok. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbok. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong.
Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong wonten dawuh. aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasdewa niki sampean kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati sumpah sampean monggo. Ajeng maring kali Ndara Nekulasdewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawojajar Bumira Tawu nggih. Yen apa ingkang ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seneng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun Mandra mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, Apa? niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane enggak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Anak mantu Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Roming Mandaraka nggih. Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra Ngastina Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekulasedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapro tigang dosa kalih. Wasisanipun Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata
bapak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negaring Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jagi dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lungger. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna lunga maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna sembah kula nginggalaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gatining pananggilan sanada kundur ngedaton jelek saking gambaran kula kinapit gambaran kowe mawon dadak keri ngopo iku? Awake iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane ra sampe hak menehi wangsulan karo kowe. Kuwi sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mulih. Lah terus meneng kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus ae pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikone. Resikone ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Ngastina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep kok menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, tanpa aku kowe minggat to rasane ndak aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang iki mung ngantri modar.
Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin? Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndono kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Amin jane. Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Mulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ah jenenge kuwi njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora mung siji ning loro sisan. Ane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Padha mripate do abang. Kok ki nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata mung ngombe-ombene anggur. Ketake kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wis sinuwun, kowe wani karo sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Astina, padha karo ngilani karo wong Astina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngenake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apa nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu Wis kok ora gawe masalah. kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso ngomong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis oso tomo joto teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Nekula Sedewa, yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Modar tenan kok wis sak tinggal kok. Tok. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono.
lubut loro tak tugel glungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayone legane ati. Darah dening aku. Nyerah aku. Merah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Oh, Delok kowe barang ya wayang kok dadak. Delok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung glecakno. Iki mampu ngene iki ra keneng. wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok Leren. Aku tak ngematke saka kadoan. Ya. Kono kowe sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang to. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki geleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangan tak matke engko tak foto. Ya. Kene HP-mu. Ngece, kowe ngece kowe. Dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe to? Ora. Yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek ngirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya mbok dikirimke di after ya kok. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh ya, ya engko tak update-ke. Ya, ya. Nonton bae kowe. Heeh. Petruk. Heeh. Jeneng aku. Wah. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Go. Mati. Boten apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Gong oke. Oh, Ora tekan tangane aleman. udus ora. Iya, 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 ora. Iya. Ora keneng, ora keneng. Ayo, ora mau ora. Iya, iya, iya. Ayo, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng-gleleng. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Weh. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ra Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sip ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena. Dompete ra kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga apa biyong meteng tua tes dadi banyu mana aku wong suci ora tau colong jupuk kowe ngenangi wong suci panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan ayo pulang ngapa dadak udus wong iki kabisane dhewe-dhewe piye mau kowe Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga apa biong neteng tua tes dadi banyu. Pinggir.
prakteknya kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biung meteng. Kok kena gong awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan, bapak lunga apa biung meteng tuwa. Tes dadi banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga apa biung meteng tuwa, tes dadi banyu. Gang. Getak. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh menangi wong suci. Dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara. Iya, modal ora ya terus kene perang. Ya yo ayo amuk sura-mrata, sura-mrata imbayat foto. Petro inggih Ndara Dursasana ya. Gleleng kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Ya trundulu. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing Bagong bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya aku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Ndok, ayo. Waduh, aku kok malah matratap. Bareng digetak gendi rasane sih sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik yo. Kowe ra kendel tenan ya iki, kendel wae. Oh. Mburi kok piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo, tadi marep tak mungkur nyo. Lho. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya ada aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi wae ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya, kaya kowe nyo. Ayo ora kendel kaya isin. Ayo areng apa ayo. Mburi wae nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake ya. Oh tuh. Resono ya modar tenan. Nggak, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Modar tenan. Iya, guys. Wejian mumet ora mboten pet-petan mboten kaya dipijeti perawan. Waduh akule diantung kaya pijeti perawan. Sekali lagi wah iya pecah tenan saiki mang pecah
Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndoto. Bupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulno jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis asa omong. Ya ora lah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya, met nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wak kepruk watu ndase kowe. Ning bentarane mumet kok malah oh cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has. Iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletase, kuwi sing kalah. Nggih. Nyo, kula wis iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru narik ora banter-banter daduk lemah ngapura orang saking mempenge kok ya. Niki. Ya. Ora apa ndi wonge. Berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo nggih kok sithik arang tak ditata-tata e. Ana aku tata-tata barang. Ha ya. Siap. Kok untuk bendone ndi? Iki nyileh bakul degan e. Iki bakul degan ora. Oh diar kowe. Ora dipisan Bagong. Kok ngletake piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Tru. Wis pindho kentenan aku. Oh, matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh. Luweh cah edian. Lak sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa rasata Kurawa sapa sing ada sing. Ora basa karo ora usah basa nang perang ana basa. Sing akon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing akon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja ming Kurawani. Ayo, Amuk Suramarta, Jamarata. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana. Piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku ojo minggat kowe. Waduh.
Apa iku? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulai nang negara ngamatone ra mulai gedawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu. Ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petro. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Wis pasrah wae. Melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyuwun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, Kowe wis tuwa. nggih. Ponakan Bagong karep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki nek negarane sapa? Yen iki nek negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, senjatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Saryapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke Gong tak antil iki. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus Nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Niku ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadan kula kuwi watayang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani palangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok men kowe. Sapa sing arep wangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna wangi, tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah kok. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Non, sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah. Ora bakal lakone Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Kowe nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana, kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Oh tak kira nek nyeluk aku yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menawa paduka ngendika nantang kalian karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku ingin entuk kedetuke banget dit iki.
Mesti belani aku. Nggih Mas Eno nggih. Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja duwe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sawangi napa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan mantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lah. Sanjane Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan lho. Bang. Sampai jumpa. Kaosnya diober-ober kene kalau sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan Sultane Bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedanipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih bondo panjenengan menika nalindra ingkang sugih brana picis, sugih bantu panjenengan menika nalindra ingkang sugih bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok nalika semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun Nakula Sadewa nglipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang brana picis piye Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndi kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sadewa entuk negara Manduraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sadewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Narendra Ngastina. Napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngopo ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet ning cengel. Oh. Do kelet-kelet kali terus. Leni diri angel ya geng. Petruk, nun. Aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa menika padhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah mesti kaning bawana. Nggih. Bali yo. Parengipun
Kabeh iki aja kok kandhake ning Kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara ning Kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok wis to, manut karaku. Yen Kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti lakon, Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara ning Kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe iki ora gawe masalah to. Wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit, sing hati-hati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing hati-hati aja bocah cilik. Bali yo. Nggih nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ha iya, ndak dukani sing dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek Kula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa, kaya wong aku ngono Kula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petruk. Pareng nggih sinuwun. Yo Bagong siap.